Warahmatullahi wabarakatuh. Kita sama kelompok kali badhe maos pidato. Kenalaken nami kula Ranggaidharma saka absen 3 dosa Kangsan. Kenalaken nami kula Imam Jaki Maulana saka absen 24. Nami kula Dada Mani saka absen 10. Kula Kaila Najwa Afisa saka absen 11. Kula Kristen Landiamana Lawatila saka absen 12. Tepangaken nami kula Emma Gita Rahma Yusuf saka absen gangsal 11. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun para sepuh saha pindah sepuh ingkang sanget kula bekteni. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh kakung semono, putri ingkang kinurmatan. Sedaya puji syukur kangge wonten yasmani Allah Subhanahu wa taala ingkang menang muga wasa jagat raya saestipun. Saestu namung kanthi pangwosipun kula panjenengan sami saged pepanggihan kanthi raharja wonten ing kalenggahan punika. Kula minangka sesulihipun Bapak Suharjono sekalian ingkang kagungan hajat keparenga ngaturaken ingkang dados jejibahan kula. Lumantar kula panjenenganipun Bapak Ibu Suharjono ngaturaken kasugengan saha atur panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking rawuh panjenengan sedaya. Sumangga kasekecakna lenggahipun kanthi mardikaning penggalih. Para rawuh ingkang bagya mulya, pramila panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten dalemipun Bapak Suharjono sekalian. Nun inggih saperlu kasuwun berkah pangestunipun kaparingna putra kakungipun ingkang peparep Budi Widianto ingkang badhe dipun kitanaken ugi dumateng Bapak saha Ibu Suharjo ingkang meku hati nenepi minangka jejaring tiyang sepuh. Mugi-mugi kanthi paringipun berkah pangestu putra ingkang dipungakaten keparingan rakarja kali saking sambekala. Salajengipun saged dados lare ingkang soleh murakabe tumerap diri pripun dosa saha tumrap bebrayan agung. Bakti dumateng Allah, dumateng tiyahnya sedipinipun uga dumateng gurunipun sastra saged migunakaken tumraping nusa bangsa lan agami. Para lenggah ingkang sehat kinurmatin rehning sakedipun kelaksanaan sadayapun Bapak Suharjono. Sekalian punika inggih awit saking pambiyantunipun sanak sederek. Tangga tepali saha para wiranem ukupan kanigara ngriki inggih wujuding dana bau serta pamrogi. Pramila Bapak utawa Ibu Suharjono ngaturake sangat agunging panuwun. Mugi-mugi kesaenen panjenengan sedaya pikantuk lelintu ganjaran ingkang sak muwaripun saking ngarsanipun Allah ingkang Maha Asih. Peputoning aturipun Bapak Suharjo sekalian, mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang mranani penggalih. Anggenipun nyawisaken palenggahan kirang murwat lan saneipun ingkang sarwa kuciwa kaperanga paring lumembring pangkasami ingkang agung. Makaten atur kula minangka sule caranipun Bapak Suharjo sekalian. Mobile wonten kirangipun Rapsila suwun kirang trep panatitung basa ingkang sedaya punika saking kirangin seserapan kula. Saestu kula namung tansah tumodhopangipun agungipun pangaksami. Matur nuwun, akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup semanten saka kita kelompok kali. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.